Niku ngoten. Sing nomor kalih, tipe wong sing pemikir. Nah, wong lanang nggih enten sing pemikir, wong wedok nggih enten sing pemikir. Niki nek pasangan, zaujun niku pasangan jarang niku akur nek wateke padha. Pemikir karo pemikir. Ora nek sing masak ngene mikir. Ana itu mikir, ana sing blonjo. Biasane nek pemikir ketemune karo artis mau, sing mikir kono sing nglakoni. Mulane ndek garwa sing pemikir, kata kuncine wektu. Soale pemikir niku arep nek apa-napa, arep ning ndi mesti kudu ngatur wektu. Ibu-ibu nek garwane pemikir, menengan pemikir, jenengan ampun ngejak lunga dadakan, bojone gragapan. Cara melayani supaya meminimalisir konflik adalah diberi waktu. Jadi kata sakinah mawaddah warahmah niku ya enek teknise. Ora angger pokoknya sing penting Quran, sunnah, manut kowe ra protes, protes neraka. Bareng karo Firaun karo Haman. Ora ngono. Enak teknise. Niku wa min ayati tadi saka tanda-tanda kekuasaane Gusti Allah dikei pasangan. Pasangan niku beda sifate, beda karaktere.